Ya apa nih Gus? Pedamu iki lho. Wis siap, Pak. Ya siapa itu lah? Temen aku. Ngalang-alangi Valentino Rossi lho. Oh iya. Ya apa persyaratan nih, Mbak? Wis iki lho. Yo, Jos. Siap iki pokoke. Pedae wis siap, Mas. Oh, siap tok pedae iki. Kali budal tok. Persyaratan ya. Wis iki. Oh iya, wis kesae ayo. Sa, kaja. Oke. Sik. Loh isi Banus api ayy takut cabe sampe kerabrek iya minggu isini-sini lah ngomong-ngomong trouble lagi lah iyo kalah lah yang menemani ya bus kapan bus dal mbah jamnya ini gak kena ini. Oh batu ini entah boleh. Orang berjalan harus butuh istirahat. Kadang-kadang nek pegel butuh podo kowe nek ora dihargai yo mandek to le. Lah kowe terus piye? Halo. Lapo, Bang? Pengen iki link kate main lho. Aku sang ngopo? Yo sang wate bareng pelo rek. Kaya opo? Lah tak simpen nih. Kung saiki lak cidro sih. Cidro titik ayo gak popo, Kak. Yo nari nih. Oke oke yo. Rono aku. Oke tak anteni. Aku dikon rono ya, Mbak. Lapo rono. Nyau ijaran. Yo, gua ada ini. Wis tak budal sih, Bang. Persyaratan wis siap iki. Aku pisan persyaratan wis ono. Yo wis, Bang. Nang budal, tanten nang sirkuit iki. Yo wis, gas. Yo wis, cepetan. Oh iya, ya apa? Main iki sido. Esuk ta bengi awan kok. Mari iki lan. Iya, mari iki. Yo saya budal le. Ayo. Ayo. Lho Gus bani gembotin gak kumpul sik eh. Iya lali aku ya. Sang balapan ning ngono. Kalah tambahan saya pun. Lah iya. Ayo aku temenang Gus. Yo iya tak mesti ya. Wah, ini kira. Sampai bisa nih. Mas. Barangnya teko, barangnya. Apa iki? Kon wonten ndang mesine yo. Iya. Kon sampe tak dadang iki. Iki kono. Oh, mriko. Iya tak tak ademno. Nggih menas iki. Ayo, anteni iki. Dinten nang kono. Nggih. Oke, jalan iki. Lho, kok lho. Siap kabeh ta? Kare. Lah iya. Ndaya apa sih? Kalian nanti korang. Oke mas, hari ini. Kita nanti lagi mas. Iya mas, iya mas. Pedai mas. Asal, pedai. Pedai mas. Thank you.
wis. Konten arek-arek ngene ngene ngene. Kene ta, mari tutup. Dalane dalane. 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 Dalane dalane. Eh tapi bohong. No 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 no. Oke. Halo. Bengel kene kate main wo. Kan kowe. Mbak iki batune gak ken kasih. Ini cocote. Blar blar. Wes nanti tulungi padhae. Padha nanti aku nanti budali.